Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat pagi. Halo. Bye. Halo orang apa semuanya, orang apa terkepena. Halo guys, salam apa kepena. Yang saya rasa sedang berjalan-jalan. Loh, saya kabut loh guys. Ini jam raya tebak. Aku satu, oh bunyiku satu. Karena ini tukang gairan. Tapi kan sebenarnya omah. Tidak tahu, ini tukang gairan tidak tahu apa. Tapi yang gemuk yang biasa tuh aku udah kasih berapa. Nemplok air maksudnya. Asal panen guys, kita pilih sawah. Ini jalannya gembunjal, jadi ini goyang-goyang bro. Oke, dengnya aku gak mau main. Karena kita di kandangnya. Wah, kandangnya dadi. Kandang apa? Kandang apa? Iya. Wih. Wow. Stinglok dah. Sebentar lagi, guys. Tinggal nunggu hari. Hari demi hari. Daure, iki genep 28. 70 hari. Pariku, guys. 70 hari. Lampu, hah? Lampu, lah iki lho. Tanamanku yang kosak ta. Lho, tanamanku guys, sebentar lagi. Aku ngamal tau, bendino ngamal. Karena setiap orang datang itu pasti ngambil. Kayak lebokne cok. Mesti ngono guys, rapopo mengamal iki ibadah. Lombok kan larang. Ya. Sing duwe urung ngicipi gak apa-apa. Pokoke yo fungsine ngene iki. Nek nandur neng sawah, apa ta? Pengen apa? Bayem iki. Hah? Iya engko sae delok sawah sae. Kan hari Jumat kudu delok sawah. Ngono ning anu rono ning Indomaret. Ning didek nopo? Hah? Katene iki kan apik-apik wene iki. Ha iki mayo kok tani. Yo. Oke, lho wis padha. Nek iki lagi iki jenengane mlecuti, guys. Metu, jebul. Kan iki cilik-cilik iki nek nggone seberangku iki. Iki jenengane jebul, mlecuti. Oh, nek wis ngene, dingklok. Wis metu kabeh biah. Bar biah dingklok. Bar dingklok semburat kuning. Bengak-bengak wae iki. Kelai ngono kuwi gak gelem usaha. Lo bayam ana, guys, nggonanku lo bayam mbek jambu. Bayam nah. Dan ini adalah lombok terongnya bongko, guys. Generasi kedua. Komben ae. Mabuk tak semprot ora gelem anu. Comben wae nandurne. Wih, lombokku. Ini abang kabeh nek didol wi saat ya wi 5000. Nek abang kabeh gak popo. Walaupun tidak menikmati, mending ibadah. Pahalane kan tiko nyemplong-nyemplong e. Tak ketok. Tapi kan tak ketok. Gak ketok guys, ono sing pan tikus. Hama. Hamane mer tikus. Alhamdulillah. Ya, muka-muka tekan panen ya, guys. Amin. Minggir ya? Entar ya, minggir. Katokku kok anu toh. Jam kerja. Minggir. Jam kerja para Pak Tani. Kene ngene iki jam kerjane jam sakmene, guys. Pagi nyampe paling banter jam 10. Oke guys. Oh iya, aku hari ini pengen bicara ngapak kok ya. Lali dadi niki guys. Bicara ngapak. Ayo kita belajar ngapak lah. Saya ganti pemeran depan yo. Arep ngomong ngapak kok lali. Iki dinane ngonten pengen bahasa ngapak, ngomong ngapak sakjanen. Tapi kok kesupen alias anu lali. Gak lali nih bahasa ngapake lali apa? Salali ya
kelalen, kelalen guys. Baru ngono pengen lambeku nglemes nene delok-delok kontene wong apa kuwi pengen nerokne tapi piye yo nek nerokne pas aku nganu ngomong aku ngene neh piye iki guys. Piye iki? Apa to lah? Oh, para pak tani sedang kebicara. Bapake tani lagi kandahan. Kandahan kabeh lagi kandah-kandah soal tani kandahan. Yo ngono kuwi, guys. Hei. Yo. Oke. Aku kuwi arep becer ya. Jane arep becer karo bayar wifi. Eh. Yo ndek wingi, kela rene lah. Dek wingi kela dijak Om Nopi neng ndi? Nani bioskop. Kela dek wingi jalan-jalan nang bioskop. Bioskop nang opo ke jenengane? Nang opo to? Bioskop. Tuh nang mall opo jenengane ya? Mall opo ya ndengi? Wah, pokoknya dek wingi jak karo Om Ewi, karo Pak Ane. Karo Tika, Rujaki, Mbah Per. Aku gak ikut, guys, karena sore aku urung adus ya ora melu. Ndek wingi anak-anakku seneng kabeh. Makasih Om Nopi. Piye ya? Makasih Om. Kira seneng? Oh, seneng. Lah iya, kepriwe maneh ya? Bapak ibu era tau iso ngajaki jalan-jalan adoh. Isone ya neng sawah ya. Neng sawah karo paling neng tlagan. Mer becer kok. Yalah. Wis gak popo. Oke, lo lanjut neh karo mlaku neng gandu. Oke guys, kita sudah di Indomaret. Kela aku njaluk apa? Delok. Timori. Terus aku mau beli sesuatu ya. Pengen gawe seblak lah. Ayo boleh anu lah. Masak seblak iki kok. Boleh masak seblak. Enak paling. Oh ya bahannya sosis kono enak. Taro koyo. Sa. Tuh. Kene bagian sabun nih. Kopi cukup. Satu nah pasat. Gua pasat. Yo, dak ini lah kami nah pasat. Jadi satu. Saya. Tuh paniti. Kecil. Iya. Oh, enak itu lah. Apa tuh? Saya. Tak boleh ngau. Adem tanah tuh. Adem. Wong katrok nang. Itu ya, iki ya. Senin sore itu loh. Mak, namanya Abang. Itu nama anak tadi tuh. Iki ya. Sing iki ya. Lho, kok piye to? Ya sing ndi? Atene panene. Iki nanu. Putuh. Iki plasma lho. Putuh. Ini kan putuh. Lah iya burger tak jupuk. Nah. Angel ta. Piye to? Iki lho, burger iki sore be. Diapus iki lho. Kayak iki sore. Diapusin lho. Iya, kayak uangnya. Lambe kuwe kok. Wis toko sosis saya naro. Sosis ras. Iya, ati panen kok. Iya. Yang iki, sosis apa keju ya? Atau nang enti keju. Keju. Ya, atau nang keju. Oh iya, Nek. Aku panik itu. Masa tau? Gak. Peyot lagi. Ini apa? Smoken broken. Mana?
Setor. Temane yang sate. Sing kare dimplok apa ora iki? Kare dimplok apa ora? Iya, iya toh. Saya tak bocone, saya kimbo. Yang enak yang mana, guys? Ini panen. Nek enak iki apa? Iki tinggal dimakan iki, Bro. Tepanen iki. Iki. Bingung. Bingung, soalnya kan bingung. Kenapa ini jaluk? Ini apa wih, Mbak Jumo? Ini original. Sudah makan, tinggal makan atau tinggal makan kabe. Ini apa? Ini satu ya, ayo. Ayo kita bayar dulu. Saya matiin aja ntar lagi ya, guys.